ayu kang kati ati rina wangi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya mas ya aja lali ngeling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen ngene ngene rasane rindu rindu tambane pengen ketemu opo muda enake kanggo rujukan legenono aku kangen dan kasmaran balon senor wong ayu tanti-anti usatane wong kangen kangen to jampi Pitung sasila senggonku ngenteni mong sliramu ayu kadadi ati rina wangi mangsa taimpi ati kangenku setengah mati jeneng kula yo mas yo ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kudu ketemu apa muda enake kanggo rujukan legenono aku kangen dan kasmaran balong senor wong ayu tanti-anti usatane wong kangen bang antar jambi atur sugeng dumateng kang samya dateng ambrek sani badan kula wujud demang malang-malang ampun ngantos samya jingleng mangke mundhak masangarang atur kula dumateng kasan nyomreso ageng alih kagum putri sapa muda sedaya sinambi reso kawula
dereng saged totolan udana negara sanyata saged mengalunga sapa mung patos pangupa jiwa milanipun sedaya kasaya preka ampun ngantos sami Allah mereka kula najan kula rupa Allah nanging tasih kontonira najan Allah rupa kula nanging tasih golongane santri sayakti sawang sambian lampai kesenian warna-warni milanipun sedaya kang samya meksa ampun ngantos sami kala Allah mrikawula najar kula rupa Allah nanging tasih kontonira najan Allah rupa kula mateni nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami nguri-uri kesenian kabudayan Jawi sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya seketana lenggah ira sedaya simami mreksa kawula kang rupine mboten tata zamane wali songo nyambarke agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling kang maha kuwasa lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kena lima sangat dan solat zakat munggah haji lamun kuasa asik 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 zamane wali songo kamar ke agama Islam kamula kamana ing tanah Jawa
lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling marang kamangsa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedar salat jaga poso kating lawan kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedar salat jaga munggah haji lamun kuasa gambarke agama saming kang mulya gambaran ing tanah Jawa lewasen lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya kaliyo kang mangsa dilakoni tuntunan kang ana lima sangetan solan zakat poso haji lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima kesatan salat zakat poso haji lamun kuasa do elingo iki zamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino ajarane wali songo werna-werna dikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulindana zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita Indonesia
Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak pilih kita untuk selamat.